Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai enggak apa-apa ya. Kok sudah capek. Makan dah. Tak sempat enggak apa-apa. Los. Wong wis gelem ngene. Malah kudu enek kowe kok. Untuk ini. Kudu enek Mak Danis. Tadi sudah enggak apa-apa. Tidak ada gadis. Tapi kalau ini tampar jam sekali. Tapi cowok sparek tapi cowok cewek Mbak Deni gak wani nyuting video kan Tolong, Kak, bagi Kak Wanyo. Ala cemen. Das otak. Kak Wanyo. Kak Wanyo. Aku deket besaran dia enggak apa-apa itu. Pas besaran. Aku loh ya bel kafe. Sapi Jawa. Lah ora tahu cah ya, Mbak. Ping pindho iki ya. Kak kolu sing Kak kolu ola yo rak bayangna aku tapi aku Mak iya Mbak Sapi ini kok yo pinter menengae Yo, pinter yo sapi ini. Rono Malik Rene kok. Yo, pinter. Kak. Kak apa Mbak? Ketawa sempat nih. Sotek aku lo katus ini. Astagfirullahaladzim, ya Agusti gitu loh. Ya Agusti, Mbak. Mbak, tak kena Jepang itu lo langsung. Dilah. Ya Allah. Orang dikira juga lo ya. Ini lucu. Ini apa? Muntah-muntah. Semoga gak tatak lo nih. Ojo nyeti yo. Dek Wailik menembak. Yo. Memang gak? Loh, isek mampu pemirsa. Mampu apa ya? Enggak aja, Bu. Mbak isek mampu iki. Engko sing duwe gak ero kan dene ora nyuting. Sing duwe engko gak ero, dene ora nyuting mergo wedi kena kopi kiri. Iya lah, jelas kena kopi kiri. Video call. Engko enek wis anu. Kuwi ndang terus obah.
kayak tangi mau pengen cepet-cepet pengen lama aja lagi makanya kok urus sempat gitu dia macam saya artisnya kok kayak silit tapi kok kena lo kena lo kok kita biar ciri biar kencang hati us macam saya lagi orang artis orang memang sebenarnya asosiasi untuk untung. Iya. Amin. Siapa lah apa lah naik untuk untung apa lah. Aku korek sih kai, mbak. Ayo. Kai. Yo sport dua ya kena kono. Kai sport dua kena kono, guys. Ya. Ya perkuatan kuat pernah. Ya. Ayo, coba sebentar ya. Anu, jadi kesok kebo purwo dadi gak roh mbah mesti kono nek anu niku yo makan-makan anu niku mulih kebo enak ya dok tangan mbah tapi sapinya apa ya kurang pola pola kain yo kecil nak iki wonge blek delah gurane wange kaget. Ngene ku ya aku. Wah dengar, wah dengar. Tak mulih ki aku. Salah mana? Mulang kok penak lah yo. Langsung halo. Oh, aku dinek cak tak tak bateni. Jane aku tak bateni. Bateni. Tak kek nang ngono. Menawa dame serah dene waling ya. Kok sing wis iki Gak ora aku nyuting sampean kok aku ora nyuting kae. 200 ibunku sesek dibelah kae. Aja. Aja dibelah Mak Dame. Aja mesti langsung ate. Ape ae. Wedi. Iya. Karo kok ape dijeteng. Wedi ndek e. Nek kok mbah Jafle kok nyekel lak yo. Duh alah. Malah dipancal kok. Wes. Wes, Pak, kok tak budal ya? Kok ra kabrok iki kok kono? Iya. Kok aku nyantel. Ora iso melok, Nduk, mergo kae Pak sakit. Ora melok ya wis kok. Wong lek jabrik awake koyo ngono. Wis iki tak jipuan aku, iso. Rasane sing landep, guys. Ben nek ngadahi ben plak pluk plak pluk plak. Iyo kok. Kok sak iki. Go timplek. Go timplek dhewe aku. Ora enak timplek ngono kok. Go tenan, go tenan iki. Besok timplek telenan kosek wis los. Walah nek dikon ngene iki giat ya. Tenang. Nek mbok kon ngene iki pokoke los. Iki ketoke personile ya tambah. Gegere cangkeme. Cang. Oh, cangkeme iki, guys. Wes. Ya, ketengane rame. Enggak. Makan banget, Mas. Makan. Oke,
Ya bener mak, masak mak. Apa gak melawang? Gak cukup. Kau ditelenan. Madame sakit teko. Wong kan ada telalisan sih. Mama mata. Ini sudah sarapan ini nanti. Aku gak sarapan kok. Sarapan mak? Yo nek kene lho den penak kok kono amis anu sumpek ning ngono. Lah yo nek nanane kae yo. Yo sederekane kene betul. Nek enak kuwe enak malah. Halo tanganmu. Saan. Riko giat iki nek kon ngene. Eh bagiane nyaca iki. Ngene iki terus ae penak ya, Ko. Yo oke. Iya sapa le? Onto sesuk. Kebo. Kebo ya, Mbah ya. Eh, tak iris iris sik, guys. Hah? Teko kok ngada ibak. Dah yo, ki delok. Ajur. Astagfirullahaladzim. Nah, aja malah. Ya. Delok apa pemirsa, Mbah Domis delok teka-teka usung-usung. Bak wis Nah, disugi nek genti sisah kene. Astag. Ada ya. Biasane ngono, guys. Ya, kok gelis meneh put kowe? Eh kulino, ora Mbah kulino marane dhek jere kulino mendarat. Hari ini ada Mbak Solikin. Mbak siapa absen? Di sawah, mbak cok iwak, guys. Mbak cok iwak. Hari ini panen, guys. Iya, aku bagian anu. Yo. Engkau gak ada badampes tak kelewati. Engkau bar ngene. Oh, pas jane kerancingan. Ana kerancingan. Wah, dolah. Pantas panas. Mbak Baji, sejarah payung, Mbak, piye ngesakno aku. Ayo. Wes. Latih kenapa? Jauh, nak kira punya asu. Yo kak anak mereka asu. Sapi. Batu ni. Oh, asu tinggal waktu nak asu. Dalam rata yang rata gon. Kau kita. Anak-anak. Kandelian malo. Kok yo wong-wong. Lah pokoke kase ngene. Lah kok nek kakean wong bingung, Mbah. Terus kae dibagi. Kae rongan mbek saon gurine eh. Oh sing mangurep iki. Mangurep. Gurine dikasih. Dikasih kuwi.
Mas Mbak Deni mbak bakso mini mana saya gajahnya berlutur. Nah, yo, kemang jarene mbah-mbah. Ati. Wis, wis lah. Oh, ngomong. Ilate ndi angkonane ndi ngono nek mangan ngono lek. Oh, ilate ora Jawa. Tambah, Mbak. Tambah filan, Mbak. Kok madame sejak kurang daging gratis. Tambah kayak rene anu rene kulit ya. Iya, kayak gini. Kowe dijegalan, kowe pe dijegal. Mbak. Hani, Mbak Sripa, karo Puji, pas telu kalo lemu-lemu. Dagingnya akeh banget. Nek badamis muntah ya ireng. Nek kowe kan uti. Sing ireng masing kuwat jenak sih bae. Ewake mari nyal-nyal. Ya kan nyirengi sepur ta. Ya. Akeh ngenteni. Alah sepur saiki akeh sing dicet kok. Nek kartu pira? Gak usah engko ae. Bagus dipakai. Aku yoyo kledok. Tanganku lihat telah. Ketenan Mbah kem dadi ratu. Mak kena katokku, Mak. Kalah mau diumbah katung. Mbah. Kok nganjir, Mbah? Sikil sikil jes aku. Wes ben. Mergawe. Jadi mati anu saiki kerja, boleh duit. Ngitu apa? Ngitu beras. Penting. Tong tangi. Duduk. Gila ya. Karena mesti kalau ngomong, gak nih malu ya kini. Malu ya kalau sebelah ya, kalian ya. Ini mas dari ini tak boleh mesti dari itu. Enggak aku ngerti. Enggak maaf kira tangan. Tapi bayar mesti kebangetan. Aku tangan ini tak iris aja. Kang arep tiris kang guri diperkul. Sip. Aku yo tak akeh malah sogrok nek kanggo kentut. Kadene ya. Oh, alah ngeri keri wis ta. Ori pokoke. Ora-ora wis. Mbak. Piro iki mang? Tapi nek gak awur gak nyogrok. Aku nek gak bakem ya ora wani kok. Padahal wong iki iso. Wis ya. Ya. Corona. Ya boleh. Minum. Corona, Mbak. Minum. Karena kuwi. Kok ora ngombe banyak bolak-balik. Celana se. Hah? Celana se. Iki celana se. Candiani kok sikil nganggo sikile karo yo. Karo yo nek. Karo yo nek atur. Lakon kuwi. Nek, karo sapi nyepak. Kita buat kita tadi buat. Mau mulai ya, Mak. Ya, ini api ae. Hus. Apa lagi ditemei. Hus, aku kedah piye wae tak ini. Tenang. Ngeri ya? Ngeri ya? Rumahnya ya. Eleni.
Ini remayake. Oh, ngeri dikai bedhok senjata. Aduh, aku melantir kayak alis. Iya, Mas. Jantung oh ala prinsilan ora iki ki jantung ngliyane apa piye iki mang sing ngene kedol-kedole putih aku tak melok nimbangi bae ya. Wah. Ki sejatine ambek Mbah Raji. Nggih, monggo Lek, makasih. Mbah Haji menengah ya. Bagian tak pek aku. Nggak sarapan. Iya. Nganu diwene aku Mel. Ya. Dek langsung pemen dhuwur kono, Mbak. Wis mak damel sing ngombal sak ora tak iwangi dirangi sapa, Mbak Ji. Ndi piye? Nek tak teleng mulih, Mak ya. Sik ya. Yo, pinter kewer-kewer. Urung dipakai dah kan. So aku tak meter sih. Nanti ke ember. Ya nek aku ngulon genten gak apa-apa. Ya. Ambil 25. Ndak mangan dah. Ini mah kami.
Wong lu surung mangan dangkon mangan. Wong ngene mang aku rung mangan iki cukur aku. Kita sih yang bagian. Orang usah yupir ngember ngono ae mbah nuwajan kok ngember bubane kok dadi putih ngono le mbah putih mleng putih ngono nek penganggo ya sithik-sithik jenenge minyak sapi aku roh mbah sumeh kae lho mbah wong koyor mbok nggo apa wo putih goblok iya mak mbok bagi orang to iya to alhamdulillah iya mak aku tak mangan lho tesu aku sarapan mbah. Ini nangka jangan endap. Iya mak. Iya mak. Kabeh niku jawor yo. Ning awan nggone mendina kok. Makasih ya mak. Ya wis kok pengin. Ketemu nang nggone mak ngati. Wong-wonge kerja sedina ora petuan kok ambune ora enak kok. Iya. Kulkasku kudu rusak, mak. Ape sigar ngono lho. Mbak Er, Mbak Er sapa? Mbak Jajan. Ben, aku mau mbak Nok. Mbak, aku mau mbak Nok. Mbak Nok baru ini ya. Mbak Er, Mbak Er. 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 Mbak Er, M
Oke iki Mak Damis karo winginane Mak. Oh, akeh sak iki ya. Sampe anake tak dhekno. Utak akeh sak iki. Gajah mung jare digawe karo tutul. Minta madang Mak, mau bar mangan sarapan wis. Ambil mbok sambel Mak winuk Mak. Anggete pete kok nyambel lo Mak Damis, kok iki klan asem. Sing ngene iki lho, apa ngekek iki kok ora penak. Ngene lho Mak, ora klan asem lah mbek sambel ngono. Entek. Jote sorene iki. Mau ngene iki. Mak Damis Mak sarapan bar wisan. Wonge mdredeg jerene. Bar bacoki samping. Sarapan. Mangan kok Ma. Isma, ndak mangan no? Jangan kangkung enek, ndak meh mbok iso kok ora kolom. Ana iwak cepok mancan kangkung. Wis cukup ndak mangan. Wis aku matur nuwun karo kowe. Ndawane nek Mbak Pane telat mangan. Mangan-mangan, terima kasih ya, Mbak. Aku kongguri kamera lah. Semoga sehat selalu panjang umur. Kucingane akeh membantu. Wong iki kok ndungakno tok. Gak iso bales apa-apa ya, Mak ya. Wes sesuk kabeh. Wes. Mati karek tang. Kok jam mana? Aku bar mangan, Mak. Nek mong wis wareg ngombe es entek rong gelas aku wis gak mangan. Ora usah teke pare Mas lah. Enak unggu adem. Heeh. Anyep lah. Ndok ngono. Kile Mak ndoke Mak, Mak ru amit. Mbah. Ndok. Kak genten anu ndok bungan. Genten ndok aku. Tak kru bo, ni ya kru mak. Iya mak. Sisi. Tidak ikan dok ini. Kak mangan dok, ya tempe. Mandok ke sini. Mak ru, kau nak dong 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 mak. Mak dong dong kulitan. Kalau aku kulitan ni. Usus digorengnya mak kayak kerupuk. Bersih. Untuk aku gak iso masak. Terus iya iso tapi ngumbai kalau terus suwe. Yo. Apa tinggal langong? Iya. Ada mes. Gajah, nak gajah langong. Aku jadi kuning. Aku jadi pangan. Ponak-ponakan tu nak dikutik. Iya, iya mak. Gerdian gak popo sih penting. Daging yo kuwi tok, ndak mung kon kaya akeh kok. Ora dindumung akeh ya sithik-sithik diratakno guys iki. Alhamdulillah. Wis adek diem sik ah, ora usah ngono. Sing maculi sing bacoki mek akeh kok ngono. Dindum roto. Balung, balung. Nek daging yo wis mau. Aku yo mek balung meng, mbak-mbak pah loro-loro. Masran tak kecok. Sing bacoki kok gak popo. Bojone gampang. Bojone Fitri. Oh, sentenan. Mbah gampang parkir. Maaf ya guys, aku di belakang kamera ngomong. Senani iki kok mak aku. Senani nak mesti. Yo wis. Mak unde. Ono mak. Tak ibune mambane telur ya. Kata ni. Yes. Mbah Sumini nyungkak nembah sih, 16 sapi. Pok, dia nganeng, iki saiki pok apa bukain neng ya?
Ter. Mawar anje prinsilan. Ilang ya wes. Ilang ya wes. Lah yo sapi. Lah kok iki kontran-kontran lho kuwi sapi. Lho Mbak iki boleh sapi apa? Eh apa? Sing kondang Mbak Ji. Lah niku. Mergo sing linggone ya Pak ya. Linggone kondang tenan. Iya, Mbak. Kan kok kalau Mbak Siu kalau Mbak Siu. Iya. Oh, kurang kok aku. Kalau Mbak Damis. Terus kok kurang gini. Ya wes. Kok pencet kan ngate ini. Iya, tapi mulai. Mulai. Terus. Piye? Catetane kurang satu, pakai nasi gede. Enggak ada. Ya kurang lepal gitu. Iya, tahu. Kok tak jagal misan kurang daging. Lah ya aku madame dereng kuwi lho. Awake lemu. Aku gak doyan merok ireng. Ireng-ireng manis. Akeh sing ngesir. Nek Mbak Kemi ala balung tak go tambahan. Ya wong. Go tambahan ae. Go tambahan tok go tamar genah. Sabar. Karena biasa anger wis bar ki pecet-pecet ra. Apa ae anger bar mlayu. Ilmune wong ngene iki ngono kowe, kendane ilmune wong ngene wis ngono, Guys. Pemirsa, kowe anger ora ndek inisiatif dhewe, wis opae ambek wis gagal ya kowe. Wis ento ya. Nah, anak iki nangis opae. Nah, wis kesik. Dadi jek ngenane ora dirisae. Kowe yo ayo sisa ora. Kayak kena sorot permesa dara. Wong bar kok ora gem saisa. Entar nang saisa mah Tunggu-tunggu dong, moga-moga depan jangan berskerwaras, dono sengkalan sedar segini, dono pelayani. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.